Alhamdulillah nahmaduhu wanasta wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala lah, wa may yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانٍ إلى يوم الدين والله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من سيطان الرجيم Inna tatashuhur indam lahisna 12 shahr fi kitabillah yawma khalaqas samawaati amma ba'd Mashrol muslimin rahimakumullah miwiti khotbah menika khatib caos wasiat dateng kula lan panjenengan sami Utaminipun diri hote pribadi kagem ningkataken iman lan takwa dumateng Gusti Allah kanthi nindakaken punapa ingkang dados perintah-perintahipun ugi nebihi awisan-awisanipun. Wa lamu hamal ma'al muttaqin. Lan werwa Gusti Allah barengi marang wong-wong kang takwa. Masul Muslimin Rohi Magumullah Sekedap malih, kita badhe mlebet warsa enggal hijriyah inggih punika warsa setunggal ewu sekawan atus sekawan dasa sekawan. Warsa Hijriayah ugi sebat dados warsa komariah utawi warsa bulan. engkang dipun akan ada dasar pun wulan ngubengi bumi. Wonten Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36 Gusti Allah nerangaken Inna suhu ringin inda Allah hitna asyaru rongfi fi kitabillah khalaqus sama wa tiwal minha arba'atun khurum Saat temene, sa wulan midherek Gusti Allah iku rolas wulan. Kaya dene ing katetepane Gusti Allah nalika nitahake langit lan bumi kang ana ing patang sasi haram. Midherek Profesor Dr. G. Haji Muhammad Quraish Shihab wonten ing tafsiripun Al-Misbah. Piambakipun nyerat ingkang dipunmaksud dening surat atau Bah ayat tigang dos 6 kala wa, kanthi tembung wulan inggih menika petungan wulan miturut penanggalan komariah. Inggih menika petungan wekdal miturut gingsiripun planet Wulan. Senajan, kasunyatanipun cacai wulan ada dasar petungan penanggalan Samsh cacaipun ugi kalih welas wulan. Ananging amargi ayat wa nyebataken babagan wulan-wulan haram inggih menika dzulqadah, Dulhijah, Muharram lan rejeb Woten pundi sedayanipun sesambetan kalian owah gingsiripun planet Wulan Mila temtunipun ingkang dipun maksud dening surat Atubahh ayat Ikang Desok 6kala wa inggih punika betungan komariah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah Dipun susunipun warso Enggal Hijriyah dipun wiwiti saking inisiatif ing jaman kekhalifahan Sayyidina Umar bin Khattab leresipun ing 638 Masehi wonten ing setunggal ing riwayat dipun sebataken bab wontenipun dokumen surat-surat ingkang dipun tanggali Syakban Ananging mboten dipun ngertosi punapa sakban ingkang dipun maksud punika ngrujuk ing warsa kala wingi utawi warsa sakmenika. Ing wekdal menika, korespondensi utawi surat menyurat antarane telatah ke gubernuran kaliyan pusat dereng rapi amargi mboten wontenipun rujukan penanggalan. Malah saben wilayah nyerat penanggalan kanthi sistem kalender lokal ingkang asring benten antawi setunggal wilayah kalian sanesipun lajeng Saidina Umar ngempalaken para sahabat kagem rembagan babagan kados pundi Sainipun pun ngatasi masalah tanggalan amargi wiwit Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam hijrah datang Madinah dèrèng wonten sistem penanggalan kalebet nalika wonten ing jaman khalifah Sayyidina Abu Bakar. Sasampunipun nglampahi proses rembagan wonten ingkang ngusulaken supados taun Miyos utawi taun sedo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados titik wiwiting penanggalan kalender Islam. Ananging wonten pun dipun putusaken menawi penanggalanipun dipun milai wiwit saking hijrahipun Nabi Muhammad saking Mekah datang Madinah ingkang saklajengipun dipun sebat kalender hijriyah <Syukur> Masyurul Ma Muslimin Rahimakumullah Alasan kenging punopo prastowo hijrahipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam kalian para pendereipun dados titik wiwiting warsa hijjriyah, amargi prastawa punika minangka prastawa ingkang ageng wonten ing sejarah wiwiting perkembangan Islam. Bunaapa malih, prastawa hijrah inggih punika pengorbanan ageng pertami ingkang dipuntinndakaken dening Nabi Muhammad Shallulu Waai Wasallam lan umadipun. Dipun sebatakan ugi bilih ada dasar pendekatan hisap tanggal setunggal Muharram ing tahun setunggal Hijriyah dipun tetepakan ing dinten kemis tanggal gangsal Wolas Juli nematus kalih likur masehi dini ada dasar pendekatan rukyat dipun sebatakan menawi setunggal Muharram ing tahun setunggal Hijriyah Kawah ing dinten Jemuwah tanggal 16 Juli 600 622 Masehi. Kejawi punika nami-nami wulan ingkang dipun agem wonten ing kalender Hijriyah sampun dangun lumampah wonten kalangan kaum Quraisy nalika zaman kenabian. Ananging Amargi zaman punika kaum Qures asring nambahaken wulan kaping 13, utawi langkung leresipun ndawakaen setunggal wulan tertentu, Sadangunipun kalih wulan ing saben tigang taun, Supados wulan-wulan komariah sami kalian mubengipun mangsa utawi srengenge. Kanthi tujuan supados kaum Qures angsal badi saking rawipun para jamaah kaji, mangsa ingkang sami saben taun, wonten pundi tiyang-tiyang saged menhet badi saking Doltenuku ingkang langkong ageng. lajeng dadosaken boten jelasipun wicalan wulan kasebat. Sa laengipun Gusti Allah gendika wonten surat Atubahh ayat 36 dosok 6kalaau ngkang tujuanipun kagem ngelarang praktik kasebat. Banjur Gusti Allah ngajgaken, Dalika dinul qayyim fala taudlimu fi hinna anfusakum wa qatilul musyrikin nakaf fatang kama yuqatilunakum kaffa walamu annallaha ma'al muttaqin Kang mengkono iku katetepan agama kang lurus mulane sira aja podo nganingaya awak ira ing wulan kang papat iku lan sira perang ngi wong-wong musyrik kaya dene anggone wong-wong musyrik padha merangi sira kabeh lan weruh Gusti Allah barengi marang wong-wong kang takwa. Mashrul muslimin rahimakumullah. Kita ugi saged nafseraken akhir taun kados dinten menika kanthi muhasabah lan ngevaluasi menopo mawon ingkang sampun kita tindakaken ing salebeting taun 1203 Hijriah. Mila saking sesambetan kita kalian awak kita piyambak, kalian sesami menungso, ugi kalian makhlukipun Gusti Allah saklintune menungso lan ingkang langkung wigatos inggih punika sesambetan kita dhumateng ngarsanipun Gusti Allah. utawi hablu minallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika al kayisu mandana nafsahu wa amila lima bakdal maut wal man nafsahu hawa hawa tamanna Allah Wong sing pinter utawa sukses yaiku wong sing ngitung utawa ngevaluasi awake dhewe lan nglakoni penggawe becik kanggo urip sakwise mati. Dene wong kang ringkih yaiku wong kang nuruti hawa nefsune lan duweni angen-angen marang Allah. Sumonggo kita nindakaken tajid di dunya utawi nganyari niat kita inggih punika ngewahi orientasi kedonyan dados orientasi akhirat. Nglurusaken sedaya niat namung dateng ibadah supados tumindak kita bikantuk ganjaran. amargi perkara-perkara donya saged dados ganjaran namung amargi niat. Sawang Suli tumindak Urawi ugi saged ical ganjaranipun namung amargi kalepatan niat. Wonten ing kitab Thlimulmu Thlim dipunterangaken kamimin namalin yatassowarubi suroh, a'malid dunya wa yasiru bi min a'malil akhirah kamin ngamali ya tasawwaru bi surah a'malil akhirah thumma yasiru min a'malid dunya bi su'in Katah sangat ngamal dunyo kita engkang ketinggalipun namung ngamal dunyo mawon. Kadosto dahar lan ngunjuk nyambut damel lan aktivitas saben dinten ingkang tingalipun namung ngamal dunya nanging dados ngamal akhirat kanti niat ingkang sae niat nindakaken lelampahan keranten Gusti Allah Masyrul muslimin rahimakumullah introspeksi utawi koreksi diri minangka wiwitan saking dan dosi awak Woten ing gesang punika menawi wonten tiyang ingkang boten remen dhateng kita, menika lumrah. Amargi kita boten bakal saged ngremenaken sedayoning tiang. Ananging menawi seddayoning tiyang boten remen dhateng kita, kintenipun kita kedah introspeksi. Pramila, akhir tahun kados dinten punika minangka momen ingkang saie kagem refleksi, ngevaluasi puno pemawon ingkang sampun kita tindak akan sak dangunipun tahun meniko pangajeng-ajengipun kasil saking evaluasi meniko sakit kita dadosaken pijakan ing tahun ngajeng lan malah tahun-tahun sak lajengipun kados pitedahipun Saidina Ali bin Abi Thalib karomahullah wajah bilih gesang ing donya punika pun ngamal Lan sedaya ingkang kita tindakaken wonten ing alam donya punika badhe dipun tanggal jawabaken ing akhirat. Aku laqul li hadza wa astaghfirullahi wa innahu huwal gafurur rahim. Allahumma sayyidina Muhammad, Allahumma sayyidina Ula Wa ala Muhammad. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukrulahu ala taufiqihi wa imtinani Wa asyatu an la ilaha ilallah wa allahu wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu ta'i ila ridwani Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira amma ba'd fa ya ayyuhan nas ittaqullaha fi ma amara wa wa alamu annallaha amarakum bi amrin bata fihi bi wa fa nabi malaikatihi pikutsi wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayuhaladina amanu sallu 'alaihi wa taslima Allahumma salli 'ala sayidina Muhammadin sallallahu 'alaihi wa sallim wa 'ala ali Saidina Muhammad wa ala ika wa rusulika wa malaikatil muqarrabin muqorobin khulafai rasyidin abi bakrin wa umar wa Utsman wa ali wa sohabati wa tabi'in wa tabi'in alahum bi ihsanin ila yaumiddin wa radhu anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ufir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat Allahumma anginzal islam wal muslimin wa adillah syirka wal musyrikin wangsur nyebatakal muwahidiyah wangsur man nasoratin wahdul man khodalal muslimin at wa damir adaad wa kalimatika ila yaumiddin Allahumma tfa' anal bala'a wal waba'a wal wal mihan wa fitnati wal mihan ma zuharu minha wa ma badon indonesia khosa Wasairil sairil buldanil muslimin amah. ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana dzalamna anfusana wa illam taufirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Nibadallah,